Bismillahirrahmanirrahim. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha. Wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin tsumma idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetokno sapa Allah taala al hayya ing barang sing urip ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manungsa minal nutfati saking mani. Woto ini lan nyiptakno manuk minal bedoti saking endhog. Wa yukhriju lan ngetokno sapa wa taala al mayyita ing barang sing mati. Anut fata tegese misale nyiptakno mani atau sperma wal bedo talendok diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhilan uripna sapa wa taala al-ardha ing bumi. Oleh urip binabati lan anane tanduran ba'da mautiha sause keringe otomatine arep. Ayya basiha to yubsiha sami tegese sause keringe arep. Wa kadzalika ay wakal qudra ala ikhrat. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip sangka mati, mati sangka urip. Ai ikhraju tegese kemampuan ngetokno barang urip sangka mati lan sausi itu krojuna den tokno sira kabeh nal kuburi sanging kubur. Bibina iklan kabangun lawan dibina ana lil fa'il maring fa'il. Wa kadza dikata khrujun wal maf'ul lan tim mabni'na maf'ul wa kadza dikata tukhraju. Itu sami-sami qiraah. Wa min ayati lan iku setengah saking tondo-tondo kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min nur. Ayatihi ta'ala tegese ayate Allah ta'ala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasi kudrat Allah ta'ala. Rupane an khalaq. Utawi yen to gawe sapa Allah ta'ala kum sira kabeh min turabin saking lemah. Maknane sing sangka lemah kum iku aslukum. An khalaqakum khalaqa aslakum. Tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane agama Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basyarun iku dadi manusa, min gamin saking getih, walahmin lan daging. Padahal matene riyen saking lemah. Antasyuruna dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat Allah taala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah taala lakum maning sira kabeh min anfusikum. Saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking nggih materi utawa jenis sira kabeh. Nggih kula terang. Azwajan ing pira-pira bojo utawa pira-pira pasangan. Manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa Sayyidah Hawa min doli Adam saking igane Adam. Saking igane Adam. Wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekerine pira-pira wedok minu tofu ijali saking manine pira-pira lanang wan nisa ilan wong wedok. Litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa utawa maring aswad wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh ing nisa. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala binakum antarané sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng. Warahmatan lan rasa sakit. Inna fi dzalika satamna ing dalam kono-kono kabeh ilmu mazkuri dikse barang kang disebut kabeh la ayat nyektine dadi ayat di kaumin kedue kaum li kaum yatafakkarun kedue kaum yatafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fi sunnillahi taala ing dalam ciptaane Allah taala. Wa min ayati lan setengah sange tanda-tanda kekuasaane Allah khalqus samawati te gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtilafu alsinatikum lan bedane lisan-lisan sira kabeh. Ai lughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh. Min arabiyatin saking bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam. Ana sing maca wa ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam. Wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam. Wa alwanikum lan ya kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh. Ana sing min bayatin yaiku putih, wa sawatin lan ireng wa ghairiha lan bayatan sawat. Tawa antum halete sira kabeh ku auladu rajulin wa anak wong lanang wahidin kang siji wa mraatin lan wong wedok wahidatin kang siji. Sami-sami bapak Adam ibu Hawa. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkon-mengkon kabeh la ayat yektine pira-pira ayat dalalatin kang nunjukna ala kudrati ta'ala tegese
nunjukno kudrat wa ta'ala lil alamin kedhe wong sak dunya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing paham kabeh bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasroe napa lam napa lil alimin sami-sami kira lil alimin kalian lil alamin manane dawil uquli tegese kang duweni pira-pira akal wa ulil ilmi lan kang duweni ilmu. Wa min ayati lan setengah sanging ayat Allah taala mana mukum ta turu sira kabeh bile ning dalem bumi wa nahari lan ing dalem kuwi. Kowe iso turu biro dadi lan kersane Allah. Kowe karep turullah nak Allah ora kersane ora iso rohatan krono. Dadi istirahat lakum kedue sira kabeh. Wa hukum lan oleh golek sira kabeh binahari ing dalem kurina kowe golek min fadlihi anugerah Allah. Tasarruf hukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh. Tasarruf ku manane napa? Gonta-ganti aktivitas itu jenis tasarruf. Mboten monoton itu tasarruf. Lare jarane ilmu saraf kok wazane digonta napa? Ganti. Wa tasrif riyah manane angin silih berganti teko jenenge tasrif. Tasarruf hukum tegese napa? Menurut di kuno manane tasarruf pokoke aktivitas sira kabeh kita labil ma'isyati ing dalam golek penguripan. Iku yo kira dadi iklan kersane Allah. Inna fi dzalika satana ing dalam kono-kono kabeh la ayat nek kene dadi ayat kaum ing ketika kaum semono kan gelem krungu sapa kaum. Sima atadaburin to sama atadaburin lan krungu sing gelem angen-angen wa ibaren lan krungu sing gelem iktibar. Wa min ayati lan setengah saking ayat-ayat Allah yurikum utawi ayuriakum. Manane yurikum tegese mirsakno sapa Allah pengin sira kabeh. Iro atukum tegese ute Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa sangka kata aro yuri iroan iki terus di masdarno dadi mubtada muakhir utawi oleh merono ing sira kabeh albarqa ing kilat Allah merono ning kowe khofan krana ngekeki rasa kuwatir misale lil musafiri kudu sing lunga minas suai disang boro-boro tapi wa tama'anan Allah yo marai ngekeki harapan misale lil mukimi kudu wong sing mukim filmat bil mukimi kedhe wong seneng omah ngekei harapan filmatore ing dalem turune udan wa yunazzilu lan nibano sapa Allah taala minas sama'i sanging langit ma'an banyu fayu ki mongko iso nguripno sapa Allah di lan ma'al ardo ing bumi ka ada mau dia sause matine arat ayub siha to ya kasia tekse sause garinge arat di antam buta gambar arat yang to kula par tapi dalika satana tetep ing dalem kono-kono kabeh ilmu masburi sause barang sing disebut kabeh la ayat ning kene dadi ayat di kaum men ketika kaum toli kaumi yaqilun ketika kaum yaqiluna kang deni akal sapa kaum ya terbaru natekse kang gelem angen-angen sapa kaum. Ini kula terang nggih iki pun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul arabi riyen lisanul arabi terus nomor kali kula terangno menyangkut tahlilul lafzi ning gone lapat-lapat maknawi. Ya terus ketika para ulama tafsir niku taruhan pertama lapat niku hakikat itu yo hakikat misalnya urip itu yo ambekan urip niku ambekan mati iku mandek ambekan kita takoki misalnya tarifnya mati kuwi ora urip apa ora ambekan mboten jawab lho ora sampeyan tak latih ilmu mantek sing darani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat angger gak urip ya mati terus salah mati ku nah cara medis iku misale nopo jantungnya berhenti tapi detak nopo jantung tapi nopo berhenti kemudian agama ini ruang tenan ya. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Jadi itu misalnya begini, sampean saya tanya, orang tuh kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri udah ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati karena yang mati itu hanya jasad.
Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa satu naka anuru oleh roh min amri rabbi. Jadi ini penting kolaborakan. Sebab niku ya ora mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya tidak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem. Gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, itu kenal sampean penting, urip sing ra penting-pentingmu cara kita. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa. Karena yang kita kira penting ternyata tidak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu mana ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Ya mungkin latihan goblok sih, kok bar goblok terus pinter. Kok gobloknya gak masalah, sementara gini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Kalau orang benar terus ya tahu benar. Sama tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya, terus roh sendiri mati enggak? Enggak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak bisa berkeliaran. Itu nak para nabi bisa jalan-jalan. Mulane masyhur, Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jadi Nabi malah gawe ringan. Malah ape cuma orang mati. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu. Hayati khairun lakum wa mamati ya khairun lakum. Aku mati ya ape, urip ya ape. Wa amma hayati fali asunna lakum asunna. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi nopo perilaku nopo perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah, ya malah pena aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok gue ya cerita. Nak kelakuan ape aku muji pangeran, nak kelakuan elek aku supaya para pangeran tak jaluk no. Mane ndak bekum terus no ae. Selain itu bakat ya ono sing jaluk nopo. Sepuro. Lah prop sajane kowe lah ya urip. Kayak misalnya mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Seperti duwe malaikat terus panjang no. Mulane sampai butuh nopo? Atakoh kubro ana cara sing diwaca nopo kuping aki. Nopo cara? Boleh. Enggak cara mriki. Tidak. Nah cara baca kitab iku atakoh. Cara mriki tidak. Beneran mlebu neraka opo bukan mlebu swarga? Maksudnya benar mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga. Lah wong jelas mlebu neraka kok mesti fida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Fida. Fida menak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampeyan aja darani fitase. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekakno mayit utawi tiyang saking neraka. Dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 gol. Di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 gitu. Wah itu bagus itu peningkatan. Saya mau coba nanti blengoran gegem. Nah saya anaknya jagungnya dihitung sitok-sitok. Nah saya ngeliat kerawu gitu. Kalau bela-bela diundang rata teko, karena itu mau ketok orang meyakinkan kerawu di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih. Nabi itu ketemu para nabi enggak? Ketemu. Karena bagi Allah enggak masalah. Dia masih punya sentimen.
Ya, ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen, dukung Nabi, ya saudarane hasud. Ya gue sentimen. Nabi Muhammad tuh ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Gue cari beda madhab, dari ulama ya lucu. Ngomong Nabi Muhammad, kenapa orang Nabi Nuh cari beda madhab? Ya, nggak perlu. Karena kalau Nabi Nuh itu madhabnya nak orang fasik, didongakno mati celaka mencet. Nah Nabi Muhammad nak orang fasik didongakno disepuh. Sepuro, dukung beda madhab, maslahatnya ra ketemu dari ulama tak. Maksudnya nebak-nebak orang kok itu dawe kanjeng Nabi, apa? Yang karuan dawe Nabi itu begini, sampean tak ceritain. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang Ismail yang Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Itu nggak ada sentimen, masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam. Padahal mati Ibrahim itu yang Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya orang ya wae bareng munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajib sholat zakat dan Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus itu mesti dipikir, tidak perlu dikomen. Tapi Musa komen. Dan itu melecehkan kita, umat sholat zakat. Umatku yang bener ya orang kuat umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Cara aku dari Nabi Muhammad. Muhammad itu Nabi yang meskipun Abdul Khalqi tapi kan junior ya bantah. Cara kula Nabi ini tak bantah, beda umat-umatku. Tapi Nabi Muhammad itu gak seneng debat itu karena punya akhlaknya. Orang Nabi ini kue, umatku cukup padat no. Tapi Nabi Musa jelas ngendikan umatku era kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulanya kalau senang kata saya tadi di channel Abidin, sholat sedina saya rakaat. Nabi Musa ketok keliru nih, jadi sopo saya keterakaat rakuan. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina saya rakaat. Kalau kita nate sholat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan aku Nabi Musa kalau nate. Tapi yang mau tahu tok aja terus. Lo itu kiang-kiang kuno nak Ramadan cek kuat loh ya. Terawih kan wis piro? 3 ya. Iku nak sing waras bunyi cek tahajud piro? Enggak 3 tahajud standar piro? 12. Waduh gua amate. Wah. Kowe wis gak murahan tenan kan. Tahajud itu standar piro? 13 kan. 13 itu tahajudnya 12, witire sito, utawa tahajudnya 10, witire 13. Kabeh riwayat itu 12 kan, 12 witire sito berarti 13. Berarti 3 guys kayak 20 sih. 20 ambek 13. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing serodok kiai kan qobliyah badiah. Asal coba diasar loh. Wis nglangkai 50 sembrono, Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dia ora buatan kok terus gak terima guys meneng ae. Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nanti 5 rakaat, 5 waktu, berarti kan itulah rakaat. Nah yang ada sentimen itu begini, lalu Nabi Musa itu nangis, lalu Nabi Muhammad sebenarnya bisa nangis, aku ya pengiran Mayuki kaya Musa, saya nangis, gue nangis nak gue kok, ya Allah, saya itu tidak mengira ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi, ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kayak gue yang wali kutub ya, wali-wali gede, dengan boleh merokok. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kalau tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal, Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimen. Oh sering gerutu. Tapi lucunya pangeran itu seneng ke gerutunya Nabi Musa. Dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Karena ketika dia gerutu terus gitu, ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajam sing gerutu.
Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, gua ya alam data, pangeran gue sapal di gaya ini, jadi yo dibakno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis Sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal proporsional. Iku siji syaratnya keyakin nanti kasih pangeran. Problemnya kan orang kasih pangeran. Musa gak terima. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabarin, kaum Kan'ani ini jadi tiang-tiang Budi. Kalau nantrang itu lagi sesuai bangsa Palestina, tapi caranya Palestina bukan hari ini, semuanya angin, pokoknya kan hari ini, coba gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kayak tahu, barang dari setelah kaum Kan'ani ditaklukkan Nabi Musa, soan yang Turisina itu gunungnya itu mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan ini kok. 70 orang pilihan yaitu orang ini santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoknya singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat piye pokoknya terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan minalaka hatta narawaha napa jahra. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman njaluk koyo nabi, ora level ya njaluk ora pangeran. Terus akhirnya sambar berjat mati. Barang mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi saksi. Nek jenengan mati ini terus saksi sinten? Seputi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pangeran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran, tapi pangeran seneng wong kekasih, yes, bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran. Engko kliru-kliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae ya salah musuh. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau mbok jero masjid. Iku wali. Padha mek sing sop awal. Sing sop awal gak trimo wong salat ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki. Kena nopo jenengan kok wali, udah nak salat go guri kok jero. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku akeh. Baru kaya sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sop awal ya wong pede-pede. Tapi aja nonton iki ilmu kok. Ora terus kowe muni sop awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat ya ngomong. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Mana kalau nak sholat gue gurih ya nak ilmu. Mereka nak gue ngarep imam itu drag faktor itu. Jadi yo no wali mereka sholat gue gurih. Ini astagfir minallah ini bisa dia pangeran. Nah aku sing atadar nasufi dulu tapi orang bersih kok sholat gue. Nah, mana gue ngaji yo bolak balik. Ojo ngomong ngaji. Abdul paling api sop awal. Terus maksa sop awal maksa gurih. Itu yo ilmu. Mbok guri ku ya, sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Iku ora ana apa? Blas iku. Dadi wali ku ya macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan. Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuh likuna bima fa'alas sufaha. Soale iki sedurunge Rabbi lausita ahlak tahum min qabl wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah. Menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Atuh biku nabi ma fa'ala sufaha min. Karo dene wong tiyang goblok iki rujinan pertimbangno. Barno ra ampun wong goblok wae. Lah aku sing tak anu, mane wong goblok barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Nono ngomong pakpo keliru ben kono wong goblok. Nah cara Nabi Musa itu atuh likuna bima fa'alas sufaha minna. Atuh liku nonton rusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha unapa minna.
Mulanya jogeman gitu yang itu sok pinter. Ke pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono yo kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi baru kae nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran yudane yo mok 5, 45. Disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lagi usul kon nyudone. Wah itu cara kesampaian jos. Dadi sekarang 5. Kan patang kan 50. Mari musuh mari sama matematika beda tak. 50 dikurangi 5 ping 9 karek berapa? Lah yo 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan. 50. Berarti nak ping 9 iku cek. Yo cek 5 lah. Kok katut Mustofa. 50 disudah 55 ping 9 karek berapa? Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik. Ping 9 mergo mau disudone pengiran ya mau. Lah terakhir 5 itu Nabi Musa materna itu cek pengiran Daud ibu dari Nabi Musa ijo ora kuat mak. Jona keringanan. Terus Nabi Muhammad, oh ibu isi isin karek 5. Ada 5 sudah mana kan? Enggak. Lah iku sing kula lah usul niku. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau bumi juga no ben nampa salat jebule ra sida kan malah ra karo-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti. Mulane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora malih. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik ngitung dinani mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah. Enggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa enggak sampai mayit itu salah besar. Karena enggak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu enggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit. Karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana firli wali walidayya satruse walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma fir lahu wa afi wa afwan. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu enggak pernah. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam, karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen, nak malam apa mulai, terus yang kamarnya dikai rokok, bersama yang seneng rokok. Rokok ewes kalem cung, di rokok mbahmu. Orang kadang tiga gemblong jadi senengane baik, bareng cokot ikut jadi baik semula. Lah itu yang, lah kalau itu gak mau kita kang itu ngawur tenan. Daerah-daerah tertentu ke atas. Lah nak senengan duwe, yo tiga duwe. Agar duwe hilang jadi wes. Jujuk baik, anak itu buat nonton sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada yang mengatakan roh itu apa, ada yang mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri robbi. Itu kan jelimet. Jadi begini kalau terang. Tapi jangan salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi amr yang disebut kuliruhu min amri. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup memahami amr fisik. Nah caranya memahami piye Gus yo gampang, riwayah yo paham, nek riwayah paham aja paksa. Paham. Caranya piye yo mati. Nah dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza ma'tu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati
baru bangun, ngelilir entah bau bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Kemudian sesuk wae anak mondok, bayar SPP, wae macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditegir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal jek sholat ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep isowa cara Allah masalah. Asal sholihah bagi Allah kan enggak. Ya, sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu itu gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahli jannah. Orang no syarat sekolah atau orang sekolah. Akhirnya kini akhirat ngerti. Sebelum sekolah itu gak penting. Tapi aja terus nol ya. Nah, mati gue ngerti. Gue saiki nganggap sujud ora penting. Ini koyo notol ayam sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar. Tapi gue sebenarnya nak mati ngerti. Diumumno pengiran. Wong sing seneng duit neraka. Sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nek wis sakniki. Lho ngandani terus dhisik. Ngawur. Nang Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit ngakeh ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben malah kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran lako tukun tafi ghaflatin min hada fakashafna angka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sebenarnya mati fakashafna angka ghita'aka tutup bodohmu tak ilang loh jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sebenarnya pinter, hadid ku cerdas. Makanya kamu udah sakit susu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti. Cuma pas pinter, kalau tak lamuna ilmal, pas do ilmal yakin, pas latarawun nal jahim. Pas pinter, pas wae mlebu. Rokok, itu perkara. Disebut alhaqumut, takasur hatta zurkumul. Kalla saufa ta'lam, semua kalla saufa ta'lam. Terus kalla la ta'lamuna ilmal yakin, pas do ilmal yakin, pas atau rabunal pas kowe dibuka pangeran duwe iki lho hakikate uripem didelok sujud temu sithik boleh duwe akeh maca tasbih sithik nak jiwa gongan sewengi maca tasbih mau ping 3 ketokno kabeh pangeran uang kanca nganti direwangi umbal 1 juta mau kangen kanca masalah ora tahu kangen masjid kembali 1 juta lho kula nate ngekeki dhuwit masjid san iki dhuwit kena masjid. Anggap ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak kiai 1 juta, sekali-kali kangen masjid tak kiai. Wiling-wiling. Lalu kula seneng umroh ora kok ora lagi duit. Kangen nabi tak kiai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing penting-penting. Mau nang reuni bareng iku santi kok reuni bareng. Bocah SMA. Iku sampe ditakokno kabeh mek pangeran. Tapi kalau orang Arab no, jero-jero no, senengannya kok gawe mafhum sing nggak terkendali. Aku nangkep kabar eskrim ya, gawe viral sing nggak bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya pangeran iku, mergo iku sing mbok panen ning akhirat liyane iku ora ono. Nah, tapi rom iku sok fakashafna angka ghita'aka fabasarukal yauma. Lan kula niku kadang yo kecewa tuh. Mulane masyhur ngendikane sinten Abdul Qasim Al-Junaidi, dia muridnya ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi muridnya tanya, "Apa yang manfaat bagi engkau ya Abdul Qasim?" Murid saya semuanya ada gunanya. Saya mengajari ribuan mereka ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa ruqai'atun raqa'atuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata rakaat kecil. Bukan rakaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak jadi kayak gede. Pengajian wakai, senyangon wakai, senyucuk wakai, nanti urusan singit maya. Itu ora penting kan. Mulane kula niku tak latar roh saiki timbang roh kusuk ben damel isih be pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latar rawunal
Aku lo pengaruh kulo kata orang itu gaya-gaya nonton mriki teng Bojonegoro, tapi kulo wedi. Bar saya kira tak penting tadi maksud menjeling lo pengiran wis salah tes iki. Kulo urip dhewean iki biasa tak latih. Soal kulo mulang kan wajib wong alim wajib mulang. Ya terus sing alim kulo yo ngaji, cara sing alim sampean yo ngaji ra masalah. Nah saiki tapi yo mikir kulo. Pengen dunia terbalik itu. Jadi wong soben iku pinter. Nah mulane wong kafir soben oleh muni ngene. Kenapa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki kucek goblok. Soben yo pinter. Soben kowe lah yo pinter, pinter banget. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai dok, saya ngecat Lombok. Pangeran itu sopo, saya ngecat. Belum nyifati HP wes kuras. 10 menit rabar, nyifati pangeran sehingga ini mau muni. Saya ngecat Lombok. Neraka tara, kira-kira sing jenis ini. Cara nabi ini aku tak nerakan. Untung nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Api ane ra karuan ngono ku ya ape disapaati bae sing gendho-gendho ngono ku yo. Malah ben nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah wa bihamdi ada dakwah. Pokoke Gusti kula maca jenengan suci sejumlah makhluk jenengan. Dadi kok biru-biru lah wis pokoke tau muni ada dakwah. Mulane kita ulangi iku nggo solusi. Jadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada qalbi. Ya aku saat itu luar biasa aslinya. Mulane normale kula mlebu swarga ra delok. Tapi swarga itu fadile pangeran ora amal-amalan. Nah, sekarang sampean saat tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu an-nasuniyamun manusa iku turu la wa idza matu. Nah, mati lagi tabahu lagi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup, kita menjadi menganggap bujo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kan Allah api, untungnya Allah api. Ya bergawe di Barno, boleh bujo di Barno, butuh koneksi penjabat ya di Barno. Muni Presiden Amerika orang terkuat di dunia, ya pangeran yo di Barno. Nyatanya yo mati udarane terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan sebenarnya nggak pernah benar istilah yang terkuat ya, tapi pangeran yang membarno. Tapi kesum benarnya akhirat. Ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji dia ngarwanin rokok sak itu. Kowe ora bakal muji duit penting, sing ternyata sing penting maca tas. Mane kula suwun teng dunya ku wiling-wilingan kan kok pira kadare. Tahu sungkem ning pangeran. Wis pira kadare. Syukur-syukur kados ayat ini fasubhanahu wa fina tunsuna wa khina tusyukun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji. Nanti disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku. Wong sakniki ngene-ngene iki serapayu, Bang. Kiai kados kula niku serapayu. Terus mergo wong sakniki jabatan ku penting, uang ku penting ngene. Wong kafir ora ana duit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte, mergo ngerti duit ku penting. Copet nganti copet, iya mergo ngerti duit ku penting. Lah nek kowe kiai kok ora duit ku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Orang nyak lho iki, biasa mau. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek duit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek duit. Lha terus kowe kiai kok ngomong, duit ku penting. Ya kiai kok ilmune modok ngono iku kembarane siapa? Nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh usul wae apa? Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Ki coba gawe ilmu sing wong fasik wae roh koyo kowe. Kok kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting. Lah wong fasik ora yo roh. Lah opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, kira usah melok.
ngomong. Yo mau lakoni ora iku. Tapi bobor roh. Mergo nak roh kembang. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak provokasi uang anti. Seneng geman seneng ilmu atau seneng nikmat. Sing yastariku ma'akal fusak. Iku mau misalnya, kowe muni ngomong duit penting. Saya kira takoki. Copet nganti nyopet mergo ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai. Buat tafsir jalanan gede bisa. Terus ngomong duit ku penting. Keliru sih darah duit ora penting. Sing bantah wong ngambil sapa wong ora kabeh nak duit. Ya ngomong ngono ya ngomong lagu hiburan. Tapi itu ya cukup terus penting meneh zuhud. Mata merasa salam temek malah loro. Wis pokoke menengah sebenarnya pokoke menengah. Tapi kalau namung ngelingaken pokoke sakniki niku ngerti jemben niku urip. Nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati. Jemben kok Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Pakasafna angka rito aka fa basorukal yauma. Ada kata ulama sing seneng mati ya dianggap mati ku menuju alam hakikat. Lane masyhur sinten Jalaluddin Rumi ape mati murid do nangis dia metu ngamuk. Murid bintu, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih ya malah ditangisi. Murid kok goblok ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadatnya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah kok tangisi. Murid bintu. Ayo nari. Nari akhirnya. Mulane darani tarian Rumi, ditarekno pas gurune ape mati. Ya supaya jajal ora apa-apa. Nak naga kok ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab itu Jalaluddin. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqa fi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu. Pewani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa fi. Hari terbaikku adalah hari saat ketemu. Pewani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing wedi mati yo ana ilmune. Sing wani mati yo ana. Kok kowe ora rasa ilmu-ilmunan. Mbok jare, kowe mati pokoknya. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kulo berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kulo niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khair. Itu doa Rasulullah masyhur. Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong-wong ulama ono bajingan bebudal mati. Saya iki mayit iki. Wonge meneng kabeh. Saya iki meneng. Ayo muni saya. Nggih, Pak, saya, Pak. Bareng do gerbong saya apa? Jare iki yo saya. Baru kae mati sira zina, ora maling, ora ngerampok. Nah dene urip. Gak saya mergo iso maling. Berarti mati dadi saya tak dadi elek. Saya lek marang ngalim-alim nek mati fase kelas saya iki. Nggih, iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan nimbuli sarin akhir dari segala masih. Ya akhir dari segala fakir bareng pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kalau jenengan ngaji kulo, anggap aja sama ngaji kulo itu bentuk tawadhu. Aku ngalim lah untuk ngaji tawadhu. Kulo ke tawadhu. Kayak aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Terus sama kayak aku lo sowan kulo wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan itu sopan tara sopan. Sopan. Kowe ya sopan, alim lah ibu ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa. Cukup anjen ngaji anjen ra iso lho, suudon haram. Suudon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Oh bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampang. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubra karangannya sinten Imam Syaroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah?
maka pasti masuk surga karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur kata hadis, inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu min nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu min nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah. Yang mulai Dzul Qa'dah itu di jam haram terus aku mulai kalau mulai ini Dzul Qa'dah panik ngamal nopo mawon sekolah lakoni semulan. Sampai boleh kitab pesen tentang Surabaya, mau boleh tentang Jogja. Terus pokoknya macam-macam. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan yang dingendikan Allah minha arba'atun nafah. Terus wonten tiyang sing ra dipopo. Ra dipopo terus ora dipopo. Modene iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan cara mriki apa pelana. Pelanane napa? Jaran. Gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa, kalau tak gawe pelana yang bagus saja karena saya pekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa kuda, pulau pelana itu. Tapi Nabi Musa dicontoh, cangkemmu pengiran dia duit. Allah disalah Musa, kira usah ngono. Aku itu seneng ambek pujiane cah iku. Aku ku nampa pujian sesuai pahame wong iki. Engkau nak wiridan gini ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatu. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siapkan. Tidak wiridan, bukan Nabi Musa. Dicoba. Engkau taruh syariat di sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa? Syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu, ya benar pengiran ya kalau apa? Mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai lagi selalu ama ya falu wahum nabo. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap ya falu nabo. Mayas. Tapi sampean tak cerita nih bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue tok ilmal yakin, pas kue wayai roh. Mana nak bilang apa? Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh putri Allah ya saiki. Nah caranya piye sering maca wa min ayati wa min ayati. Ben dikenalno ayat-ayate yo mulai saiki mulane ngaji wamin ayate Allah boleh duwe yo ayate Allah kowe mau turu yo ayate yo turu yo angel tenan Kang masih orang terbaik di dunia ben turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misalnya saya bisa apa saja wis pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja mohon sampean hebat tenan saiki turu iso ta ora turu, makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiyang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dene Mu'tazilah. Dene ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah ku sing gawe amalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg, pengen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ono hisab, ono swarga neraka, mergo disesuaikno amal. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus deh. Waktu saat ono ulama rada kiai, ndek anak ayu, mbok piye critane, ditawa-tawakno mbok piye, walhasil dirabi wis sama saya. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai kok. Bari Zamakhsyari wis ngumpuli. Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takut. Enak Pak, ya enak. Sampean kepen baleni meneh. Ya iya, ya baleni sakniki. Kan sampean sing nentokno iso ora ini. Ya ora iso lho, jare iso.
Wapok deh, jadi dia ahli sunnah gara-gara ada yang gamen. Jadi ya orang tobat berurusan seks yo. Semenjak itu zaman Sari mulai rodo ahli. Terus tobat ngarang kitab masuk tasyaf. Nggak sawi ya rodo Mu'tazilah, ya rodo. Iku ahli sunnah gara-gara hubungan intim. Jare saged. Wah iso. Jare kabeh sing nontono menungso. Lah kok ono ra iso bareng. Masyaallah. Ane bolak-balik untuk obat berkawang ayu, kampung elek obat ngomong wangel. Dadi wong ayu cek mandi ne. Lah wis pasare dikandani ki sapa ora ngandel. Kandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe marat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan. Rapate ayu nek ngajak umroh gak nyawang kabeh. Lane ayu ku yo kadang penting, nek ngajak apik lho, nek ngajak elek iku sing perkara. Paham ya, terus kula suwun ayat-ayat wa min ayati ini ku anggap mawon selain du iman kowe dingertekno kudrohe Allah. Timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latara gunal. Tapi mulane kula nak maca wa min ayati syukur banget. Allah mengertikan kita, mengertikan kita langit bumi ku ayat kowe turu yo ayat kowe golek dhuwit waktu wa hukum min fadli yo ayat. Nah, ketika Imam Ghazali fakul luma fil Quran ta'arufun minallah kabeh Quran iku Allah ngenalo date ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah ora gunane. Iku wong kafir akhire ngerti nek Allah iku hak. Ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latara bundal. Mulane rom kudu saiki. Paham ya, mulai ngobar ngaji langsung sholat nang rakaat. Pun ngertos Gusti. Ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar sholat yang mending pun ngertos. Ngobar apa neh pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke fala mata bayana lagu qala alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere dunya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annahu ala kulli syai'in wa haqiqati dunya niku sebut ini Allahu alladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainakunna li ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mek pangeran muk li ta'lamu supaya kamu tahu annahu ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing wa kadang anak kiai dadi kiai, anak kiai ra dadi kiai, kok sing anake ora kiai dadi kiai debutan, kok ra sida kiai jatuh. Mbok sing anak kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak malik dunya. Muk ben li ta'lamu annahu ala kulli syai'in. Sing profesor doktor dadi anak buah wong terima insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono donya molak. Mau Allah itu mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in. Jadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al-amru bainakum. Urusan langit bumi kabeh digawe variasi digawe macam-macam mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in. Ojo sampai kita ngalami pas kowe roh pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mane ala mutakasir itu dibawa waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamu na ilmal yakin. Pas la tarawunnal. Kulo nak waca ayat iku yo nangis tenan. Lan kulo nak traweh saya itu digebut kadang kulo tersiksa. Kulo gumun bet yang ngimami maca ayat kok iso fase niku gumun. Nah kulo niku mun mboten saged. Mergo paham niku. Omne sing iso gebut. Kulo kulo seneng makmum perkara wis nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Lah nek kulo salat piyambak kan ndak mikir bareng apa. Kanjeng Nabi ku nate salat piyambak niku mulai badhe isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Niku intu adzibum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bulan baleni mulai badhe isya ngantos subuh. Sak ayat. Saking usule Kanjeng. Wes kowe sang arang. Iya bener. Wektu mendeng khatam. Doa hasil itu.
Wah, paham ya, jadi ini kalau terangno kena opo kok orang ayat wa min ayati ini carane pangeran nyelamat umat kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben gue kenal pangeran zaman ning dunia, sampai kenal pas ning akhirat, pas kenal pas latara gondal, jahim pas kenal pas waya mlebu napa. Kon kula terus nanya. Wa min ayati lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama langit wal ardulan. Termasuk ayat Allah yo ngadeki langit bumi. Saiki bumi jek kena goni langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusannya Allah atau sebab kekuasaannya Allah bi radati tegese lan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin lan tanpa sapa. Wis sing jelas tanpa sapa yang kita lihat. Bono sakane ora pokoke cara dokter yang kita lihat gak ono napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin karena ora usah sapa yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ono tapi nganggo sistem antariksa luar kono lah pokoke penting ora kena didel summa idza ta'a mangkono alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh jawatan lan sapanggilan minal ardi saking bumi ya ayan fuha gambar anton yub sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala trompet pokoke opo ya itu namanya apa trompet trompet kalau trompet kemerdekaan lah orang tahu oh sangkakala semprong ya seru kan trompet. Kulo nate maca kitab Sarah Ikhya itu kitab Ithaf. Niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Karena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara sayha itu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini nopo? Hancur. Iku teorinya jari beliau itu beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup di kados yang orang-orang apa jenenge tukang musik nggak ngerti misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat niku kacanya kan saged apa pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara karena kalau misalnya bom itu kan padat kalau padat itu yang nggak terjangkau tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan kalau yang tertutup atau apa kan enggak. Jadi kekuatan suara ini luar biasa makanya Israfil merusak dunia itu hanya butuh suara makanya pakai nopo pakai drum. Terus ngoten niku yo ono lama sih mikir nganti ya mergo ora tau gak ada BPKB lho. Mulane kula niku rapati seneng diutang. Kula niku asline yo rapati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umumnya kiai di bisnis, tapi tak ngenangan itu terus. Saya mikir ngaji ku sopo, terus wedi tanggal lebaran kan repot. Misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Mulangnya terus piye wong kiai ini wedi napa? Tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa. Ora. Wedi tanggal yo ora mulang, ora wedi tanggal yo. Doa. Jadi orang ulama yang analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat apa? Suara. Karena suara itu termasuk paling efektif sakit urusan dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu. Jadi apa ya? Ya sudah gitu banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sih. Mulanya itu sirinya kenapa Israfil itu cukup pakai nopo sangkakala. Dia yang fuka gambar Antonio sopo Israfil disuri ing dalam apa sangkakala lilbasi krono terjadinya tangi songko minal kuburi sangi kubur. Lilbasi krono tangi minal kuburi sangi kubur. Idzan nalikane da'akum dakwah antum desira kabeh tasrujuna metu sira kabeh. Minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh. Pakhrujukum mongko metu sira kabeh minha saking kubur tidak waden lawan sak panggilan niku ya min ayat iki wis setengah saking ayat ya utama. Wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Iku nek roh saiki wis pokoke kula ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang soben ning akhirat
pas kowe roh, pas wae mlebu. Lumayan rom zaman yang biduan, kok kenangan jeneng dunia napa? Jeneng napa? Jadi sebenarnya disiksa. Pun roh riyen Gusti kula zaman tentunya pun roh. Jadi ana bukti nak. Apa butuh kula sertifikat saniki nak rom. Wis sertifikat pangeran rom tenan nanti bener no pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam kok roh nggih saiki napa roh nggih. Saiki aja sombong. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala walahu lan iku kagungane Allah sarasan menti sapa wae samawati kang gambro langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikan utawa mulkan sami apane kerajaan iki sami. Wa khalqan lan penciptaane wonten iki sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nah sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena kiroah kita itu ada yang Malik Yaumiddin berarti raja, ada yang Malik Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik. Ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki. Miliki mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakan. Liyane Allah kagungane Allah. Cek Allah sebagai Malik, cek Allah sebagai Khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun kabeh lagu maring Allah kon itu naik menurut kabeh mesti una sing nurut. Dan ini nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat. Buktine ora ben tuwa ya tuwa, ora ben mati. Ya mati. Mulane Allah ngendikan kullun lahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Mboten nyatane mati. Akhirnya nurut to ora pengiran. Nurut. Nah itu maksudnya kullu lahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik orang nurut pangeran, wong kafir orang nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ya orang pengen mati, ya mati. Orang pengen kena musibah ya kena musibah. Mulane Allah dawuh napa kullu lahu qani. Ada Allah nanti dukung ngendikan dia tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut aku. Mana kita kudu nurut pangeran kelawan apa sabda. Wa ta'ala wa ala tiap tahu kang ngawiti sapa lati al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa supaya itu mung ninggalan sapa wa ta'ala ing al khalqa. Kadha lagihim sause enteke anas to sause matine anas. Wa wa ti adatul khalqi ku ahwanu kul ringan alih ing atas ya Allah. Minal gati dibanding ngawiti penciptaan. Piye-piye ketangi kok kubur iku ana materi ini. Mung zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang tidak ada materi. Harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika itu binadori kelawan ningali ilama maring perkara indal mukhatabin menurut pandangan wong sing dikitobi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking sakjane balekno perkara iku ashalu luwih gampang ilahi tinimbang ngawiti syai'. Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fauma mengkotawi al-batu lan i'adah memulai dan mengembalikan inda wa mubya wa ta'ala itu sawaun iku padha fisuhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing ora ana iki yo nganggo lafat kun yo bar nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun yo kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita, cara pandang kita nak balekno luwih gampang. Mana nopo bin nador ilama indal mukhatabin min anna i'adata sai azharu minib bidai. Walahulan iku kagungane Allah sarasan al-wasalu utawi sifat al-ala ingkang luhur. Bisamawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ai sifatul uluhiyah tegese uta Allah iku kang duwe sifat luhur. Wa ya sifat luhur fa annahu la ilaha illallah. Garis pokok roh mulai saiki ke falam annahu la ilaha illallah. Roh tenan mulai saiki. Bahwa Jawa wa ala aziz dat semenangan sing mulki ing dalam kerajaan Allah al hakim dat bijak ke dalam